Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tris. Nyawab. Iso gawe ne audio aku sing tanpa kendang gak? Laguku karo yo lo, ciptaanku karo ciptaane Mbak Cindy ku. Oh iya ya. Iya. Oh, gampang. Ya enggak tak kene. Ya wis, ya ya, suwun-suwun Tris. Ya, oke oke. Waalaikumsalam. Ya, padha-padha suwun-suwun. Waalaikumsalam ya. Thank you.
Jangan lupa subscribe Rizky KG Channel.